Tet. Tek ayo men, Bos. Ngantuk. Masakan entakan wis tumbas napa? Kopo panganan. Aku arep nukokno klambi ora karepake wis njaluk apa? Weh gamismu sik to. Urung mbok gawe lho gamismu. Gobal gopo terus. Gila kok. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya aku mau membelikan baju Naura karo Pake karo Lupi. Ben kita rada nyetil bos ya bodo-bodoi nek cah cilik ditukokno klambi karo Pake. Yen aku ditukokno Pake, anger bodo njaluk dhuwit Pake, ditukokno klambi Pake. Lah iki enten Pak tak tukokno bos, masih urung iso nukokno sing larang. Engko rencana tak jak ning kok Sukamurah. Ya alhamdulillah support teman-teman iki. Wes mampu dong. Tenan ora, berarti gak poso kok belum maem. Gak poso. Lha buka karo apa? Aku poso. Berarti gak ada aku poso sampai maghrib terus apa itu terus mas tuh ngebel. Lha mau kung buka berarti? Hah? Kung buka. Belum. Alah ngapusi. Bener. Ngapusi. Bener. Ngapusi. Bener. Ya jaluk, kowe pengen mak mau apa? Sate. Ya sate. Kok enak men sate. Ya lho kok iso sate lho. Guys, lupa nih doang. Ada ini metu kok. Metu? Apa berarti berpokoknya duit apa kok metu? Iya, ngerti wis duit anjal wis gak ning omah. Ben kene dadi kemulan. Mangani apa teh. Mana bos ayo. Tunggu waktu. Ayo ke bos jadi iki arep berangkat karo Pake. Nanti karena ora tunggu nek wis kono. Mak kok endi toh? Ngono lho, gue ning bola nek nek ibu nang ibu. Ning kamar lupe akeh. Mbah baju bos, baju lebaran. Nah ora karo bapak. Gua mau antar dotat-dotat kayak iya ora karo-karuan. Korek ora enak korek. Gak enak korek. Ayo. Halo guys, ya, mau perjalanan guys. Nanti tunggu kita selanjutnya. Boleh korek saya mas duk, termin rokok. Nah iki, kita karek milihno Lupi bos. Lupi iki celanane ukurane 27. Iya ndeng, aku 27, 28 lebih 27 ae. Bingung maksudnya celanane model sing piye. Mare bocah bel ora kena lho Lupi ya. Ram. Guys, tak milih Lupi guys ya. Kita ambil sedikit oh biji. Ya, tokone dia. Jin ini iki. Nah iki bos, Lupi tak beli lagi. Celono iki. Iki enggak aku gak usah karena sandangku semua akeh no Mas celono. Pak iki nduran Lupi apa? Ireng rupane. Tapi irenge lho gak enek. Enek iki. Apa iki jenenge? Gak ireng maksudnya. Pantes ora to sakjane iki. Wong kae kulitane mbuh piye lho Lupi kae. Aku nek mati bingung. Elek Kok nek celanane ireng, nduran ireng malah elek. Style bos. Jadi kita iki ae celanane sing warnane iki. Tapi buat klambine kudune ireng kudune. Lah Naura kene Pak klambi Naura. Baju muslim. Sukamurah engko, Sukamurah. Satu ya. Satu apal bakule. Ndurane ndi Lupi? Iki pantas ora? Polos. Lah apa ndurane? Kotak-kotak. Ndamen tak milih celana. Celana dawa kok. Siapa? Celana dawa bapak lah. Ora ana sing kain. Sing kain iki apa to? Nih, dalem. Dene. Iki apa to Pak kain? Tak menake iki.
Ya, nanti kamu. Ki numbas Mas Pisik, numbas Mas Pisik. Mas Pis. Heeh. Mas Pis minta baju. Iya dibelikan toh. Mas Pisik. Engko iki durane ning Sukamrebos iki, durane ngenupi iki. Tekok golek to sing ireng. Oh, masih tak beli. Masuk ndak, Mas tuh wis banyak bajune. Bos. Nah, ini bos. Nah, wis beli. Iki rek nukokno Naura karo durane Lupi. Oh, yo ngomong baik. Ning kene iki langganan kene bos Naura iki. Apal gitu. Mbak baju apa wi jenenge? Baju muslim. Oh ada ya. Bu, nggih. Baju muslim. Kan beli Mbak iki lho. Sama Mbak e. Ini ukurannya L. Ukurannya L kok besar men. Ngomong Mbak e, Mbak baju muslim, Mbak. Modele sing wonten jilbabe. Nggih. Oh, iki lho rapi. Tapi Ada jilbabnya kan? iki tapi kegeden. Nanti lek ke ijek apa itu jatuh? Hah? Lek ke ijek jatuh negara kepanjang. Ya apa? Kepanjangan. Kepanjangan. Pak, ndang golek nek lupi ndurane. Ireng apa? Sing apik. Bingung pas karo kok lupi. Dalem? Apa? Baju koko ndi? Ya. Wis sing ukurane L. Lupi L ta. Baju koko. Ndi Namra? Ndi? Ini ukurannya besar. Besar. Yang kecil mana? Iki Jamnya iki lho apik Mbak sing niki, tapi sing kecil. nggih sing kecil wonten. Sing mesti sak ngisor niki kan kepanjangan to. Kegedean to niki. Sudah kecil. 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 Tapi jilbabnya ada nggak? Kecil ini nama sama. Congkrang aja itu. Congkrang. Ini foto. Nggak suka warna hitam. Warna apa? Warna apa? Warna ungu. Apa itu? Ungu kembang. Keseseken ora? Ya kuwi apik. Iya dibayar. Ya kuwi. Dicopot. Ndi ngene lupi ndi, Pak? Ah, pantes ora to. L. Oh, ukurane L. Nek XL kegedean. Wis iki ya. Exton. Oke, iki lupi bosnya. Ini lupi karo Naura. Wis teman-teman jadi aku gak beli. Ngono. Karena mas akeh. Gerek kuwi Naura. Milih opo ki es culik. Cilik ra enak belum gede. Oh, tidak kopi tapi. Oh. Hodi. Sesuk cilik tok, Bos. Khusus ki gawe dalam. Lo. Wes, Brong. Ini beli jaket terus ya. Yo, ndang beli ndak jepuk. Nang milih. Jaket iki lho kaya niki lho ra tas cilik. Jaket. Endi jakete? Oh, kalau ini. Wes kabeh? Wes ra? Ini jajan belum? Jajan. Iya. Itu jajan barang lho. Jajan iki lho. Jajan. Terus. Wis bos, di ono wis ngene kabeh. Kira ngitung Mbak. Apa nah, Pak? Pengen apa nah, Pak?
Wis, lupi wis. Kuwi apa? Mbok apa? Gantungan apa iki lho? Gantungan tas. Ini gantungan tas lho. Mbok tumbas ya apa ae to ora kok. Akeh ram. Baju, susu, jajan, nugget iya. Enggak coklat jandalan ini coklat. Motornya gak gak sedang. Sok ngawur ya. Wes ya? Wes tenan? Tenan ya, oke bos, oke bos. Oke bos. Iki Pak iki wonge tak wong pesen apa itu sini. Semaem. Selawuk. Lah. Iya. Oh, Mas Pak. Selawuk, guys. Lep. Enggak ora iki. Nggak tahu. Oh ya. Ya. Agak sedang. Memberikan baju mau bapak lagi ini apa? Oh John guys. Nah ini bos jajal pengen ngerti apa sih mbok alah gak kuat tau nek kabeh ya mbok tuku iki lho uang kok Yo, itu Mas Duk. Kita sepil ya, guys. Loh. Belanja nih. Belanja sampe akeh. Ki apa ki? Baju bapak, bajumu. Baju Mas Pi. Sendal. Ki apa? Nugget, es krim iki buat sahur. Susu, ciki, gak usah ciki barang. Jelek ciki. Wis ngono bos, karo mau tuku lawuh. Jadi terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Bukan Bapak. Jadi terima kasih banyak sudah menonton, terima kasih banyak untuk teman-teman yang sudah menyupport. Pokoknya terima kasih banyak. Apabila ada salah kata minta maaf sebesar-besarnya karena yo mesti bos mesti wong kabeh wong mesti tau kleru. Enggak no. Jaluk sepuro maupun sengaja ataupun tidak disengaja. Wis gak sengaja apa? Wong kleru kok sengaja. Ya ora sengaja. Ono. Oke, terima kasih banyak ya. Imak anu tepo. Terima kasih banyak pokoknya saja untuk teman-teman yang menyupport, matur suwun sangat. Saya kirim pesan ke hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.